Sapal ya. Monggo, Bayu. Bayu juga. Ya halo pagi. Pun leren pun sudah istirahat ya. Lah yang nggih nyimak lakon sing rapete ra umum. Rapet. Lah yo lakon 5 iki didadekake siji kan yo luar biasa ya. Nek sono dicicil nang wayangan ping 5 lah yo akeh tenan. Oh, kayak ragate mulai Ragate. Luar biasa Mas Akbar. Nggih, masih semangat nggih dereng ngantuk nggih. Belum, koyo ngantuk nonton Dalam Muda enom dasare gagah bagus terus yo brigil treginas cukat. Lah yo mosok yo ngantuk yo. Iya brigil. Iya. Iya. Ya jangan enggak ngantuk no. Masih banyak yang menunggu panjenengan, Mbak. Becik, lu niku para-para penonton, para YouTuber menunggu kehadiran panjenengan. Wah, matur nuwun. Dadi penonton wayang niku majemuk, ora kok nggur nonton wayang. Ini banyaknya penonton ini juga termasuk menunggu panjenengan. Nggih, matur sembah nuwun ya, apa namanya penggemar itu lininya banyak. Ya, jadi suka sama sinden itu juga karakternya masing-masing. Kalau seneng Mbak Elisa soalnya yo ora pati sapa Jawa apa merkane ngomongnya ngawur ngono dadi seneng. Seneng Yovika soalnya orangnya lembu. Terus kalau wong lanang berebek, nah itu. Oh, berebek. Ya, macam-macam. Gitu kan. Gitu. Jadi fan-nya dewe-dewe. Oh, dewek-dewek ya. Iya. Kok kene sing ngepen bubar sinem ya. Belum, niku malah astabra tapi ambak sing ngepen bubar. Oh iya. Ampun itu. Iki mau lagune numpak sepur. Oh, seperti ini mau. Monggo numpak becak medho ning Semarang. Yen kepengin penak ayo padha nonton wayang. Wah, kaya iso eta. Alah golek ati anak Mas. Aku imbuh. Mbak Elisa niku banyak yang menunggu lho, Mbak. Iki umpama permintaan dalam tapi kanca-kanca anu lho, Mbak. Nek iringan Jogja dereng patek pulaan lho. Oh lah yang derek aja. Aku tapi ya suduknya Jogjanan ya. Enggak apa-apa. Mau tetap wayangan. Ya tetep no. Ditunggu lho, ditunggu sadak uang tindihnya lho. Waduh. Oh. Kira toh. Mbok kira ki. Murah mungkin nek saya Murah mungkin nek saya transparan lah. Itu ngisit. Hei. Hitung yo ora sing dilepok. Oh yo ngerti lho. Aku diselekke. Piro? 1 juta. Ora kok 1 juta ngawur. 1 juta nek karek sakmene berarti ketokane oke saka kono. Wah, juta lho. Wi urunane para YouTuber. Nek nek ngerti kabeh kuwi. Lahir batin yo loro 50. Benar nggih. Mulya ora kok tombok. Ya wis pokoke di setetek mokos tetek. Iya. Iso-isone. Setitik bungkus titik. Apa ki? Apa ki? Enake apa, Mbak? Maksudnya ya songo aja. Oh, songo aja. Songo aja. Maksudnya adegan ada buta glundung gitu enggak? Nek Mas Semran rene. Sama aja moko aja ya. Iya, Janaka. Oh, Janaka aku. Garing kok Janaka. Sing anu Janaka. Ya blon. Ya blon. Ku pinter apal anggota sabrata to. Guru kita. Iya. Fenomenal. Ora kok fenomenal. Buta bundung. Buta bundung nek kene ya bundung dhewe ngono blon. Ya. Niki dua. Ya. Jenengan pakai niki. Loh, darah ini aku boleh di situ malah. Loh, boleh dong. Kalau wingit kan ya namanya dalang tuh punya ininya wibawanya masing-masing. Kadang itu apa itu panggilan itu kan sebuah wibawa. Nah, kok gegek terus di raja. Nah, itu Kuwi raja apa isine kewan tok mimik iki lho.
Musuh saja apa ora apa mbok kanca melek yo ya. Kono kuwi sorot diraja Mbak. Jadi raja kalau jengking. Kalau Menji. Ya, ini beneran nggak apa-apa. Ora apa. Dari Lampung ya, Astubroto ya. Ya, ya. Langgar. Aja nang lho. Biasa. Amit ya, ini tak sembah sih. Ya pasangan jenengan kong piye aku wis gemati Ya itu gimana? Aku nggak sama sama Dewa. Aku jadi Sumelang ya kalau di sini. Lah ngopo? Aku lebih ke Lebon. Lebon apa to kowe iki? Ini loh banyak sekali apa namanya iki loh. Aku wis mau nih nyokoti. Aku ra yo ngangguran tepan barang. Ya ya diomongke. Piye ya? Nggih. Saya sabar. Nyepraknya juga nggak bisa. Aku soalnya pakai rok apa jaring jadi. Oh ini. Tolong ya. Ya. Bismillah, bismillah foto ke Cah. Ya ini ditaliin dong. Kesempatan dalam kesempatan ini. Yang naliinnya yang kenceng. Seneng kok kowe to. Alah roh andeng-andeng iki to saiki kowe. Di ono aku rando andeng-andeng. Sing ngondok kuwi ya Mas Da kok. Lah, arep bisik-bisik. Aku ora iso kenceng tapi ora apa ya. Awan nggak apa-apa nanti kenceng dewe. Oh. Mbok kenceng dhewe. Kan itu kan diginiin kan kenceng. Ojo mepet-mepet. Ya ojo ditekek gitu. Ojo ditekek. Mau Pak, aku ora iso nali tenan. Aku ora tau mlebu pramuka nggih. Ini kamu pegang yang ini. Oh. Oh iya. Yes, Masukkan dulu. Coba, yang itu lagi. Ini yang berenek siapa? Ya pelan-pelan ya. Pelan-pelan pelan. Yang lembut gitu. Sebentar maaf ya. Maaf. Aku ra iso nali tenan sumpah. Gimana? Pelan. Gak iki lho niki. Nek niki asli. Pelan. Kemendel ceplon iki. Bisa kan? Nah ini lebih ahli dia. Iya. Nyebur nali kan enggak? Ya oke. Lu nggih sakit kula guru nyopot kok. Nek nali ya. Ya kalau udah maju. Iya. Masan. Ya. Lu diselet dikendori sithik. Kekencengan setrume Mas iki. Setrume kekencengan iki. Anu kok getaran lho. Oh iya. Wah. Oh iya. Ya. Kita saksikan bersama ada pementasan wayang kulit oleh Nyi Dalang Elisa Okarus juga penintinya. Manuk dalang kok. Pemimpin kakean ngomongan ra. Ya jadi kan ngapa kok anu terus kan fragmen iki. Iki ra sembarangan nih mergane palenggane Mas Da. Ayo. Sak iso-iso sak kamat-kamat ya terus ayo. Kiringane manut mburi ya. Arep serepeng arep layon wis apenake penting songo ngono ya. Iya. Ayo Ndra. Ya aku rasa lagi. Oh, tak kaprane. Ini sih beneran Anda.
Sinawati gawe gelan nararyo besrusutira sang mangrempah suranggang koro kita umangsa iki ana pawongan bagus jenengmu sapa? Jajak. Aku Akbar Jajak Noko. Akbar Jajak Noko. Ana apa kowe kok ana ning kene? Aku ditanggap karo wong Taiwan. Ning kene kon mulang dadi dagelan karo mulang dadi dalan. Akbar Jajak Noko jeneng iya karo nyetot. Kowe sapa? Aku Jin Dasim. Kaya kok dasim. Kamu boleh. Kowe ana ning kene kowe arep ngopo? Aku arep ngisuri wis serene wis seneng karo wong wedok pirang-pirang. Arep seneng karo sing ngawi. Apa arep seneng karo sing Kediri. Apa sing Ngayut Jakarta. 2020 iki Jim Dasim lagi arep ngosak asik rumah tangga. Wani-wanine kowe ning kene ganggu anggon arep mayang arep dagel. Wimburi mono sapa? Apik to. Aku Herwati. Oh, kita itu jenenge. Herwati. Iya Mas, aku Herwati. Ya ampun, ya ampun. Ana Akbar Jajak Noko wetenge tahune cacah 6. Akbar Jajak Noko bagus ora jamak-jamak. Aku gelem nek dadi salah sawijining garwamu Akbar Jajak Noko. Mosok Akbar dilamar Heru. Ora main-main. Ayo nek do ngisruh maju ae.
Mas Akbar. Apa? Jan-jane aku arep kepiye-piye. Aku jane upama mbok pek wae piye. Kowe arep tak pek dadi apa? Aku dadi peturon yo gelem. Peturon. Peturon kok kaya ngono. Mas Akbar. Kalau bagus serat jamak-jamak. Tak ampung Siti gelem ora. Gila nih. Siti wae yo, Siti wae. Jalan belum dah ya kira-kira itu ya. Ya, jalan dulu. Piro, Pak? Harga, Bro. Udah 5. Jadi bintang tamu ini udah di dalam Wes mari iki. Tepuk tangan kanca-kanca sahabat untuk Mbak Yu Elisa. Sakit. Nah nek lepas ki aku iso. Piye? Nek lepas Iya, Jan. Ojo kleru benike. lah ya ta. Aku nek mali mangel nek kon nyepot tok lho. Tuman. Sik Mbak Elisa gak kepengin ajar suluk solo ngono? Apa? Pengen ajar suluk solo. Kamu bisa ngajar. Diwarai Mas Akbar. Jadi kamu yang dalam. Ora aku ora pakai iso kok. Hah? Mas Akbar mbok diwarai suluk. Mas Akbar, aku diajari. Aku sana pengen diajari sesuatu. Lah mbok diwarai apa ngono? Tapi Mas Akbar kok bisa balik kain gitu gimana cara? Coba warai ya. Kopro. Iya. Kok bisa ini gitu Oh, gimana? iya. Coba aku diajarin dikit dong. Oh, gitu. Tekniknya apa? Jentiknya apa gitu. Oh jentik. Ya bisa muter gitu gimana dong diajarin. Gini. Betul ngalese, bagongnya ngalese. Iya. Teknik koprol. Koprol. Kayaknya gunungan ya Mbak Elisa. Iya gunungan betul. Ayo maju di sini dong. Aku mau lihat dong. Kalau pertama itu permainan jari. Ada gunungan yang lain nggak? Ada gunungan? Oh ada lah ini gunungan. Lah kok kamu dari siko ada? Ya. Coba. Ini permainan jari, ya. Ini dimbat. Dimbat maksudnya diukur. Kinggo kira-kira pas ora. Oh gitu. Warga ini lepasnya deh. Putarkan saja, koprolkan saja. Sret. Wow. Jawa saudara. Wow. Sret. Wow. Iya. Betul masa keluar Jawa. Nggak bisa. Gis bisa. Tangannya pegang. Iya. Aneh ha? Kamu pengen tahu teknik koprol ya? Kepalanya dulu di bawah. Hei, ini apa? Koprol apa? Teknik koprol. Kepalanya di bawah ini mas aku ya. Enggak sembunyi ya? Hai sore, nang ini kyo. Tak koprolkan ya. Ya. 1, 2, 3. Wow. Ayo koprol deh, biasa. Kepala di bawah ya pokoknya jambu meteor ya. Kepala di bawah, kaki di pundak. Oke, kita ini dan tinggi deh. Ngomongnya apa ini? Itu teknik edukasi wayang. Ya iya, kok kan iso koprol to, apa jenenge? Rolling. Olahraga rolling. Edukasi wayang. Ini tuh rebut wayang. Aku yang Bukan ngebut wayang dunia ini wayang. Hari wayang dunia. Aku ya, hari olahraga dunia yo. Makasih ya Mas. Sama-sama Mbak Elisa, maaf ya. Ya, aku juga Ngerepotin. Enggak. Seneng kok. Ini dipasangin dengan aku deh. Ayo.